Jepara iki lho diparani vokalis 420 Ari Lesmana. Iya, Bro. Iya. Ari Lesmana iki dudoke wonge. Masih. Mas Ari. Gimana kabarnya Mas Ari? Baik. Mas Ari Lesmana vokalis 420. Masih hiatus Mas Ari ini. Enggak nyanyi lagi ya? Masih pray ya? Pray. Mas Ari Lesmana, cuk. Iki kabarnya Mas Ari? Sehat. Wah, aku duwemen karo lagu-lagumu lho Mas Ari. Mangu. Terus sing anu iki sing iku lho apa jenenge? Ku bertemu berumah baru. Wah, iki aku duwemen tenan iki. Mungkin lagu penuh inspirasi. Inspirasi iso wedi lho Mas Ari. Iki goleki kasih sayang apa iki? Sana perlu. Mas Ari tenan saya ini Jepara kok iso Mas Ari Lesmana iki lho. Tumben tenan iki. Kanca kawit cilik kok. Cilik, anu tolong ngajari aku Mas Ari. Tolong kayak lagu sitok-tok lho sing apik lho. Lagune sing anyar lho. Jadi ngono ya. Ari Lesmana iki suatu kehormatan tenan iki Mas Ari. Mungkinkah anu Mas, lagune Portandi kok ana sing ngono gitu ya Mas. Anestesia iki ya. Lho, sampeyan iki Ari Lesmana kudu. Ari sapa kowe iki jan? Apa? Cocok. Eru yo Ari Lesmana foto.